Nomor loro perkara penganten. Ilmune kula ngesak kali guru kula kali romo kula. Lah perkara pengalaman yang merga urung patoso ake tur Mbak Yuli Mas Eko juga penganten anyar kulanggi calon penganten dalam tanda kurung embuh kapan sing penting kan calon pokoknya nek wis suami istri kuwi ngapa-ngapa indah lanang waten bebojoan maring laut maring pantai maring widara payung maring jetis maring lo gending maring mengantin durung anak gomuti kebumen berdua karo suami istri apik di sawang indah wong wis dadi bojone kondangan bapak kali ibu suami istri boncengan ngecapel kayak tas ransel di sawang tenang saja yang jomblo jangan khawatir titel jomblo pasti akan berakhir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil ghurim khadzalin al-tahirin kammin fiatin qalilatin ghalabat fiatan kasuratan biiznillah wallahu ma'asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Laqad jaa
ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alim ma'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'adzim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsi wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batsa minhuma rijalan kathara wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. وقل ايضا تناقحوا تناسلوا فاني مباحم بكم يوم القيامه اما بعد. Pangapunten menawi speaker di depan teng mic mungkin nginging terus. Nggih Bu nggih. Ingkang tansah kula hormati sedaya ngarsanipun para alim para kiai alladzina hum warasatul anbiya wabil akhas ngarsanipun Rama Kiai Anwar. Minangka murambi sayyikhina waruhina Romo Kiai Anwar tansah kula tandimi kula hormati. Kula pun dibarokah miwah ilmunipun Romo Kiai Mukhtar, Romo Kiai Umar Said. Sedaya kiai tansah kula tandimi kula hormati. Kula pun dibarokah miwah ilmunipun para alim, para muallim, murabbi. Arsanipun para sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur tansah kula. Pangembating praja pandem pandem ing kawula dasi songsong agung desa Gintung Reja. Ngarsanipun Bapak Suyanto. Nggih Bu nggih. Bapak kepala desa sak perangkatipun pamong praja sedaya perangkat dan seperangkat alat salat dibayar sah. Ingkang tansah kula hormati keluar besaripun almarhum Bobo Karwin Al Samsudi miwa Ibu Painem. Sida kaya Gintung Reja miwa keluar kebesan saking Rawat Jaya ngersanipun Bobo Alimun Ibu Supriyati. Miwa pengantin kekali mempelai berdua widodoro miwa widodari. Ngersanipun Diah Ayu Nimas Yuliana Saputri Sarjana Pendidikan. Kalian Den Bagus Eko Purnomo minangka pengantin dunya akhirat. Allahumma ingkang berbahagia keluarga ingkang sakinah mawaddata warahmah wabarakah duryan benjang insyaallah ingkang saleh kelawan salihah. Allahumma para rawuh hadirin hadirah rahimakumullah. Monggo sareng-sareng kita dherekaken menekung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala tan sabaring panglembono tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil shalawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan binjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma hadirin hadirah para rawuh dan dugi saking ranting Gintung Reja Dewan Mustasyar Suriat dan Fitia Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser dan sakulu hormati. Sak meniko sing pertama. Anggenipun kula kroyo-royo saking desa Karangrena Kecamatan Maos Kabupaten Cilacap. Kalian Mbak Yuliana Saputri SPD kula kinyun pendongane Mbak Yuliana. Mergi kula nggih saweg menempuh pendidikan pun lagi kuliah teng Unuga Universitas Nahdlatul Ulama Al-Ghazali Cilacap mundut pendidikan bimbingan konseling. Jadi rencana menjang ya pada baik SPD cuman pendidikan bimbingan konseling cara apa ya dadi guru BK lah. Cara min BK apa Bu? BP nggih, bimbingan penyuluhan nek seniki bimbingan konseling. Siji kula nyuwun barokah tabarukan kalian Mbak Yuliana Saputri kalian Mas Eko Purnomo kaping kalih kula miwan jenengan kon padha dadi saksi. Kaping telu kon padha kondangan intine kon padha ndonga. Dadi jenengan teng mriki adalah kon padha kondangan.
Kondangan cara bahasa santri adalah ziyadah doa melun donga. Mergane wong donga kulo penjenengan nuwun sewu. Bahwa kulo jeneng tengeriki kulo maturkan pada kondangan cara Jawa ni late Jawa kan duwene hono coroko. Kon ngucap kundang yan kangelan metune kondangan. Sama kali penjenengan kon ngucap ja'ak nurun metune janur. Kon ngucap apa bae samir ala khairin fatruk nganil bago metune semar garing petruk bagong. Kon ngucap warka udhauron metune werkudoro. Kon ngucap baro retasaunan metune brotoseno. Ilate wong Jawa duweni honoco roko. Pramilo sing pertama kulo wau matur kulo tabarukan karo pengantin kaping kali minangka saksi. Siji, nikah adalah syariat tertua, ibadah tertua, nikah. Nabi Adam Siti Hawa pertama ibadah adalah nikah. Yang kedua, nikah adalah syariat ibadah terpanjang. Siji tertua, loro terpanjang. Paling sepuh kue adalah nikah ibadah. Yang kedua, nikah adalah ibadah terpanjang. Ibu nek sholat, usoli fardhu dhuhri, tekan salam sholatnya rampung. Kulon jenang nik puasa nginjang Ramadan nawai tu soma ghatin tekan beduk maghrib puasane rampung. Tapi nek nikah dari mana? Qobil tu nikah. Saya terima nikahnya A binti sama lakadrak. Dengan apa-apa dibayar tunai sah. Itu mengawali pernikahan selama apa? Selama kapan pun yang penting titelnya masih suami istri dihitung menjadi sebuah ibadah dan oleh pahala oleh ganjaran. Ibadah terpanjang adalah ibadah nikah. Yang ketiga, nikah adalah ibadah ternikmat. Jire. Bikul lilazatin wa syahwatin hasanah fin nikah. Saben-saben perkara barang sing nikmat. Mulane tembunge lazat. Lazat kuwi artine enak, nikmat. Mulane ibu nek nang mangkok ana gambar ayam jago tulisane lezat. Kuwi artine enak, artine nikmat, artine asoy asolole. Mulane panjenengan fikul lilazatin wa syahwatin saben perkara barang sing enak, sing nikmat, sing gurih. Sing enak nikmat wa syahwatin dan nuruti syahwat hasanah dadi barang sing apik fin nikah hanya ada di dalam pernikahan. Kulo nek salat rakasa bapak nek salat rakasa ngibadahane rakasa sedekah rakasa perjuangan ikhlas salat rakasa subuh apa maning tangine wis rekasa, wis gelem tangi gari kon pada menyat rekasa mani, gelem menyat gari njot banyu wudu adem rekasa mani, gelem njot adem banyune wudu kon pada cengkang-cengking rekasa mani. Subuh sembahyang rekasa. Tapi barang sing nikmat sing dadi ganjaran ora kudu khusuk apa ngemek pipine bojo ganjaran. Neot ijere ya. Neot irunge bojo ganjaran. Ngerangkul bojo ganjaran. Tuku martabak nggo bojo ganjaran. Gawe wetang nggo bojo ganjaran. Barang sing nopo bahkan sing sepele dadi ganjaran hanya ada di dalam pernikahan. Luar biasa. Sing nomor telu bau. Siji kulon jenengan kon pada tabarukan pengantin. Yang kedua nyakseni sing tiga perkara bau. Nomor tiga adalah mendoakan pengantin. Perlu nekon dadi kondangan ziyadah doa. Katuran Mbak Yuliana Sabudri Mas Eko Purnomo. Keluargane sakinah mawaddata warahma wabarakah. Warakallahu laka wabaraka alaika. Wajama'a binakuma fi khair bibarakatil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين.
Mbak Yule Mas Eko, kula tengriki matur ora bisa akeh-akeh. Mergane nyong anang ilmune ning ngurungan pengalamane bab perkara bebojoan. Nek perkara sunat nyong teyeng tur ngerti mergane nyong wis sunat. Ngandel apa ora? Iya. Siji, nomor loro perkara penganten. Ilmune kula ngesak kali guru kula kali romo kula. Lah perkara pengalaman yang merga urung patoso ake tur Mbak Yuli Mas Eko juga penganten anyar kulanggi calon penganten dalam tanda kurung embuh kapan sing penting kan calon penganten. Tenang saja yang jomblo jangan khawatir, titel jomblo pasti akan berakhir kalau tidak di pelaminan, di kuburan. Nah, sallallahu ala Nabi Muhammad. Fungsi nikah kembali ke lab. Nah, niki kenalan riyen nggih, Bung nggih. Desa Karangrena, Kecamatan Maos, Kabupaten Cilacap, jenenge kula ULINNUHA. Ora dipisah jenenge double N double gandeng Ulin Nuha. Sekelimah N double gandeng. Mereka nek dipisah huruf patang huruf artinya beda. Cara wong Sunda ulin kue dolan, Nuha kue adoh, dolane adoh. Ulin Nuha teng Quran artinya pun insyaallah wong-wong sing berakal. Allahumma taisi ta'alum darik ta'alum teng Unuga Universitas Nahdlatul Ulama Al-Ghazali Cilacap. Sarang kali guru kula pemudian kula Romo Kiai Haji Nasrullah Muhsan Imba, Ketua PCNU Cilacap, juga rektor Unuga, juga pengasuh pondok pesantren Ihya Ulumuddin Sugian Cilacap. Kula nderek mriko intinipun adalah nderek tabarukan ngala barokah para alim gemen kesasaban barokah ilmune para alim kiai. Allahumma ulinuha bayi prematur 6 bulan 28 dina. Mulane gede dhuwur. Aja bingung, mulane gede dhuwur mergo niku lho bayi lahir prematur 6 bulan 28 hari. Tanggal lahir kula tanggal 27 ulane bulan 4 tahun 2000 kula lahir nang alam dunya. Saprene umure kula nembe 21 tahun, ngesuk April insyaallah 27 April mundhak 22 tahun. Muga-muga umure barokah. Allahumma fungsi nikah ada dua. Lokana loro mergane Quran menggambarkan suami dan istri adalah seperti libas. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Seorang istri Mbak Yuliana adalah libas pakaian untuk Mas Eko. Wa antum lan suami siro suami adalah libas sullahun adalah pakaian untuk istri Mbak Yuli Dana. Maka pernikahan suami istri itu digambarkan oleh Allah dalam Quran nopo nikah itu pakaian bebojoan kue kelambi. Lain ini semua nih bebojoan kue kelambi, maka fungsi kelambi kita pakai ageman ada dua fungsi pakaian. Paling utama pokok yang pertama adalah sebagai penutup aurat. Fungsi utama pakaian yang pertama, pokok utama pakaian adalah kita pakai sebagai penutup aurat. Yaitu sesuatu sing ora pantes diketon-ketonan di muka umum. Ora te wong lanang Kang Dimas buser sampai lutut. Ora te wong wadon ngendi Mas sekujur tubuh kecuali wajah dan telapak tangan. Ana sing takon kali kula, Bu. Mas, nggih. Kula ajeng takon, ya. Jenengan niki mature ora te wong lanang antara buser sampai lutut nganti dengkul. Lah nyong arep takon, ya. Misal nyong sembayang kur katrokan tok. Kur sarungan tok. Apa salatnya tetap sah? Tetap sah. Asalkan selama gerakan salat berlangsung jangan terbuka antara pusar sampai lutut, maka salatnya tetap sah. Jadi boleh, boleh. Jadi sah, sah cuma ora patut.
Lah wong takone sah orane tetep sah. Boleh orane tetep boleh, tapi ora patut. Lagi ketemu karo Pak Lurah maring kantor desa gagah banget uli danten batrikan. Wo, nganggo kupluk sing ireng kacamata, luar biasa gandeng. Masa ketemu karo pangeran kur katrokan. Tok, ngene niku gampangane. Lah, kita orang Sidakaya Gintung Reja bukan sekedar mengenal boleh dan tidak boleh, tapi juga mengenal napa patut karo ora patut. Mergane nang Gintung Reja ana barang sing ulih tapi ora patut. Ada sesuatu yang dibolehkan tapi ora pantas. Contohnya apa? Contoh, ibu kagungan jam tangan papat. Saking bingunge akhire papate dinggo kabeh. Kiri, kanan, samparan, kanan kiri tingkuni jam tangan kabeh. Apa oli? Ya oli. Sing tukun jenengan jamin jenengan tingguk kabeh boleh. Tapi karena bukan pada tempatnya, maka ora patut. Loh, maning. Ana wong lanang wadon bebojoan. Ambung-ambungan nang pinggirin gili. Apakah boleh? Boleh. Apakah uli? Uli. Tapi yang melas maring nyong lah. Melas maring? Bingung sih. Apakah boleh? Boleh. Wong bojo-bojo ini jenengan. Sing ngetok nama hari jenengan. Sing ngicap kopul jenengan. Sing ngeragati jenengan. Sing bentuin anak kaya jenengan. Silakan bebojoan boleh. Tapi karena di muka umum, maka dadine ora pantes. Ada sing takon mantan ekstrim Mbah Kiai Ali kula. Gus tanglet ya. Kulo badhe nikahkan larek, tapi men cepet-cepet nikah, keburuk pengen cepet nikah, ngesuk nang wulan sura anakku bojo. Nek saran jenengan, apa hukum kita menikahkan anak di bulan sura, di bulan Muharram? Saya jawab gampang, boleh. Nikah anak bocah nang wulan sura, boleh. Mboyong wong wadon maring ngwe dewek dengan cara dinikah di bulan sura, boleh. Pindah umat di bulan sura, boleh. Senang-senang bulan sura, boleh. Tidak ada larangan. Turut tidak ada undang-undang. Nikah nggak anak bareng gawe nang wulan sura nang wulan Muharram apakah boleh? Boleh. Mas Ulin membolehkan? Boleh. Satu. Yang kedua, sisi lain kita bertanya. Jenengan arep nikah nang bocah nang wulan sura pak? Nggih. Mergane mikir jore oli. Oli. Wong Jawa bukan mengenal saja tentang boleh tidak boleh, tapi patut utawane ora patut. Kenang apa rata-rata, ini saya bilang rata-rata, ora kabeh. Rata-rata wong Jawa menghindari bulan sura. Nggo nyeneng-seneng, nggo nikah na bocah, nggo mantu, nggo bareng gawe nang bulan sura. Bukan tanpa sebab. Kenapa? Tanggal 10, bulane bulan sura, putune Kanjeng Nabi yang namanya Sayyidina Husain, kepalanya terpenggal. Dalam peristiwa Karbala. Tempatnya jenenge Karbala, peristiwanya dinamakan peristiwa Karbala. Tanggalnya beda, 10. Bulannya bulan Muharram, bulan sura. Pertanyaannya, kulon jenengan umat sinten Kanjeng Nabi, apa patut umat Kanjeng Nabi pada seneng-seneng di mana bulan berdukanya Kanjeng Nabi? Jenengan nikahkan lare. Misalnya dinane Senin Pahing, tapi Senin Pahing dinane sedane kakine. Ora ajala, mergane apa? Bulan berdukane keluarga, Senin Pahing sedane kakine. Nek bisa genti dina bae. Kowe nembe keluarga kakine ninine, lah niki Kanjeng Nabi. Putune Kanjeng Nabi bulan sura, nek bisa aja nggo seneng-seneng tumrape wong Jawa. Aja nggo mantu bocah, aja nggo nikah nas apa-apa. Wulan sura kebek ngati atine, wulan sura kebek njaluk selamat karo Gusti Allah. Mulane wong Jawa wulan sura nggo ngedemna pikir lantaran tirakat priatin puasa, cara desa nih gawe acara selamatan desa, memetri bumi, gawe acara sedekah bumi, selamatan desa sedesa dikumpulaken badan njaluk selamat karo Gusti Allah wulan sura. Nikah na bocah wulan sura boleh, tapi cara wong Jawa ora patut. Kenapa?
karena bulan Syura adalah berdukanya Kanjeng Nabi. Niko, siji fungsi nikah pakaian penutup aurat, maka fungsi nikah adalah Mbak Yulana Mas Eko sebagai penutup kekurangan satu sama lain. Wong lanang duwe kekurangan, wong wadon duwe kekurangan. Manusia tidak ada yang sempurna cuma rokok. Rokok sampurna. Ya Bani Adam, qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum. Qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warisha. Walibasu taqwa dhalika khair, dhalika min ayatillahi la'allahum yadzakkarun. Cara pengantene karo Mbak Yuli, wong nyatane pengantene anyar, sing pengantene bodol aja kalah. Kakine maring ninine ya kudu sing pada romantis, membangun harmonis rumah tangga. Ninine karo nyekeli panci, kakine karo tulangan pacul nang jaba, kae kon pada tembang tinembangan nine. Apa kakine? Terlalu mahal harus ku bayar kecuranganmu dengan air mata, dengan air mata. Wis pada dadi lanang waton nikah luar biasa, tongane masyarakat sakinah mawaddah warahmah luar biasa. Bar gue Mas Eko Mbak Yuliana ketika mengkop garap proyek 5 perkara. Ya Mbak, kene jenengan calon-calon istri, mas-mas calon-calon suami, iki kudu diperhatikan jauh sebelum pernikahan. Men paham sedurung pernikahan kok gari ilmune wisana gari prakteke. 5 perkara. Ketika nggarap proyek kudu nganggo ilmu. Jere Kanjeng Nabi Mas Eko siji, ketika bakal nggarap proyek itta bidu'a inda zawaj. Kon pada ndonga. Durung garap proyek, garap sawah. Mengwaton kan sawah. Kun pada ndonga. Mas Eko dongane apal. Pripun Mas Ulin? Allahumma barik lana iman. Nah, gue mau ndonga, yang penting ndonga. Ndonga, nyuwun selamat, nyuwun barokah karo Gusti Allah. Nomor loro Mas Eko Mbak Yuliana, kon padang apa? Siji kon padang donga, nek perlu nek cara Fathul Izhar kon padang salam. Oh dadi ketemu bojo ana salam. Ana salam e Mas, ana salam. Contoh Mas Eko ketemu Mbak Yuliana teng apa ya? Kamar pengantin. Nek cara ngono ya sentrong lah. Ya, gue Mas Eko gue matur karo Mbak Yuliana. Dek. Apa Mas? Assalamualaikum ya zaujati anti babur rahmah. Apa Mas? Assalamualaikum ya zaujati anti babur rahmah. Artinya apa Mas Engko? Dek Yuliana, assalamualaikum keselamatan untukmu ya zaujati, wahai istriku, anti engkaulah babur rahmah, pintu kasih saja untukku sekalian langsung. Ya. Donga, salam. Wis donga nomor loro Mbak Mas, kon pada ngapa? Kon pada resik najas mani. Bahasa Nabi kon pada wudu. Niku nek cara bahasa Nabi wudu nek perlu adus. Baratus nganggo Rexona. Nganggo Casablanca sing wangi-wangi lah, sing wangi, wangi. Resikna awak dengan air wudu aja nganti balik kang sawang wong labrung anake kaya belet. Mulane pada wudu. Nomor 3, sucikan rohani. Rohani diresiki, ati diresiki karo apa Mas?
Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Kon pada maca Qur'an. Sedurung garap proyek kon pada maca Qur'an. Buri ngomong suwen. Tuntunan Kanjeng Nabi kon pada maca Qur'an. Kanjeng Nabi paham Mas Eko, Kanjeng Nabi paham Mas Eko. Nek wis posisi kaya kuwe ora bakal kelingan Qur'an. Mulane Kanjeng Nabi menambahkan tembung walau bi ayatin ora ketang mung seayat. Mbak Yuliana, seayat tok apa kena masulin? Boleh. Sing pendek banget anak. Boleh? Boleh. Napa masulin? Mbak Yuliana seayat, Mas Eko seayat. Bismillahirrahmanirrahim. Toha rambung. Sing watut. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin rambung. Seayat. Sing penting anak kur. Aneh. Nomor babat kon padang apa siji kon padang donga loro kon padang wudu nek perlu adus kaping telu susing naruh anit dengan wacanan Quran kaping papate ada usolah kon padang lakoni sembahyang sholat di sini adalah sholat hajat. Sholat hajat meminta kepada Allah dengan tata krama dan bersungguh-sungguh. Wong jaluk kut. Cek. Bon, iki telas, baterainya telas. Oh, bon gentos. Cek low, low. Kami telas, bon. Miki kudu lawa miki. Kelalen. Adda ussalah. Kon pada sholat, sholat di sini adalah sholat hajat. Maksudnya kebriwe mas, meminta dengan sungguh-sungguh pada-pada njaluke, tapi carane beda. Memperhatikan pada-pada njaluke, tapi carane beda, hasilnya berbeda. Contoh, seorang anak minta pada orang tua, anak yang pertama tanpa tata krama len njaluk duit, anak yang kedua pakai tata krama. Ketika minta uang hasilnya wong tua maring anak beda. Sing pertama anak pakai tanpa tata krama. Ulin jaluk karo wong tua karo ngorong-ngorong, karo playon-playon, orang nganggo adab, orang sopan santun. Bapak sing arep aweh atine gelak jaluke 5.000 metu duit 2.000 pun dibalangaken karo wong. Beda anak yang kedua ketika minta uang pakai tata krama, pakai ungganggu, pakai subasita, pakai cara proses. Priwe proses yang pertama bapak digawekaken kopi karo anake. Tulungane. Ke kopi white coffee. Kopi putih. Lah karo bapake nang anake tidak melakukan kopi, melakukan unjukan, atau melakukan unjukan, unjukan dipijeti nang anake cekel gelas cek. Dinum nang bapak, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Contoh, ini ki praktek, nyung laksu ora kur praktek. Kue mau, anak yang kedua, gawe kena kopi, gawe kena unjukan go bapak, mejeti bapak, baru kue anak njaluk maring wong tua, pak, pakai tata krama bahasa yang halus, pak, badhe niku pak, apa, badhe nyuhun niku, njaluk apa, badhe nyuhun harto, nggo ngapa, gitu mbah seblak. Tumbas cilok, tumbas martabak, bira, mboten kathah gangsal mawon 5.000 bae nggih. Bapak atine seneng mergane bocah duwe tata krama, pake unggah-ungguh mergane wong atine seneng njaluke 5.000 metu duit 10.000. Padha bae karo kita sedaya nyun karo Allah, njaluk karo pangeran harus pake adab, harus pake tata krama. Di antaranya pake salat namanya salat hajat. Jamaah karo bojo ora apa-apa senajan sunah. Jamaah karobo, bojo, Mas Eko ngimami, Mbak Yuliana makmu, monggo mas. Nah niko sholat hajat mengimangi, ayo sholat hajat. Ya Allah, wis rampung, rong rokangat, petang rokangat, nem rokangat dilakoni, tahajud dilakoni, syukur-syukur rolas rokangat, apike. Kesuwen, jangan ngandel suwen.
Ya rong-rong itu istilah rong-rong kangat bersembayang. Mas Eko nyuwun Mbak Ilane nyuwun karo Allah. Cekel wetenge jek ya Allah anak ya Allah anak. Gusti Allah seneng dirayu. Ya Allah anak nggih ya Allah nggih. Anak ya Allah nggih, anak sing sehat, sing pinter, sing soleh-soleha ya Allah anak ya Allah anak nggih ya Allah nggih. Anak sing pinter, sing sehat, sing soleh-soleha, sing bener kelawan pinter ya Allah, sing sugih, sing ahli zakat, jaluk anak aja mung sing sugih tok, tapi sing ahli sedekah lan ahli zakat. Mergane apa? Anak sing sugih belum tentu ahli zakat, tapi bocah sing ahli zakat, ahli sedekah sudah pasti bocahe sugih. Anak ya Allah, niku dongane Mas Eko karo Mbak Yuliana. Lah nyong ya tetep sembahyang hajat, kulo tetep sembahyang hajat, sembahyang rong-rong kangat, ya minimal rong-rong kangat bar sembahyang yang donga. Dongane ya beda karo dongane Mas Eko, cakel wetenge jek ya Allah, bojo ya Allah, bojo ya Allah, selek urung kiamat ya Allah. Bojo ya Allah. Iya. Mulane ndang pada bojo, mergane sing jenenge dajal kuwe kan jomblo. Mulane ndang pada bojo, hati-hati. Dajal kuwe jomblo, mulane ndang pada bojo. Ngenten. Niki nggih sinten, Mas? Oh, nggih kula. Masyaallah. Padahal kula mboten nyuwun kok. Sembah nuwun, matur nuwun. Kula mboten nyuwun kopi mboten. Kula nek wetenge kenang kopi jan terus langsung wareg. Lah, kembali ke lab. Nomor papa tekon pada ada usola kon pada salat hajat dilakoni minta sungguh-sungguh karo pangeran. Ya Allah Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'al lil muttaqina imama. Mbak Yulana ndonga, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, walhamdulillahi rabbil. Sing nomor 5 Mas, wong lanang bakal ngarep sawah, ngarep proyek, wong lanang terutama datangi istri-istri kalian dengan penuh kasih sayang, dengan penuh senyuman, dengan penuh kelembutan. Teka maring bojo aja nganti merengut nguanake budak. Mulane kon sing pada ceria, sing pada gembira, sing pada sumringah. Ngeten niku tuntunan saking Kanjeng Nabi. 5 perkara dilakoni keluargane sing sakinah mawaddah warahmah, anak-anak ingkang soleh kelawan salihah. Allahumma ya Rabbal. Terus iki gari peluk Mas, peluk. Selendro kena selendro dhisik. Selendro apa peluk enake? Ngaten siki garing ngaji Jawa. Miki ngaji perkara pangantenan perkara agama siki garing ngaji Jawa. Wong nyong wong Jawa. Kula ditangleti Gus anu kenangapan jenengan nek ngaji karo blangkon. Nggawa blangkon. Mergane nek nganggo helm wagu. Mulane kula nek ngaji karo blangkon. Lho, tapi kan wong apike yang jenenge wonge nganggo kupluk. Iya, betul. Karo sorban, betul. Niki digawe sorban nggih saged digawe tang imamah mriki digubedaken ngaten niku nggih sae. Bisa. Cuma muslim, orang Islam yang namanya muslim, orang Islam yang baik adalah pakai sorban di kepala. Ngenten iki. Wah, nek jenengan mirsani Habib Lutfi, Habib Umar bin Hafiz itu kan pakai sorban di kepala, diikatkan di kepala imamah, sorban di kepala. Memang muslim yang baik pakai sorban, ya. Lah wali sanga Jawa, wali sanga sing bolu sorbanan kabeh. Sing blangkonan siji tok Sunan Kali jaga itu pun blangkon ini asal usule kang sorban. Maune sorban Sultan Agung pakai sorban di kepala diikatkan. Pangeran Diponegoro pakai sorban di kepala diikatkan. Lah mereka nenek mangkat perang kesuwen datang ubet-ubet sorban. Mulane digawe sing langsung pakai dijenengi blangkon. Blangkon cara wong Jawa gamblang kelawan lelakon. Patute Piyai Gandrung Mangu kon pada blangkon gamblang kelawan lelakon uripe apa anane udu ana apane blangkon.
maune sorban digubet-gubet mulane digawe versi plepet-plepet niki tilepan-tilepan maune sorban maune kain digawe langkon mulane tilepane Sunan Kalijaga depan ini tilepane gini-gini gini lah harus 17 dening 17 mas iya wani blangkonan kudu wani 17 siapa 17 17 Fatihah 17 rokangan 2, 4, 4, 3, 4 2 sholat subuh 4 sholat duhur 4 sholat asar 3 sholat maghrib 4 sholat isya 17 Fatihah lho sembahyang ping 17 prakengate 17 Fatihah subuh wajibe Fatihah pindho wong rokangate lho loro duhur ping 4 rokangate papat ya Fatihah ping 4 17 Fatihah 17 rakaat mulane wani blangkonan kok ora gelem sembahyang kuwe jenenge lugu lugu siapa mas lucu tur wagu lucu tur wagu wong blangkon pengen ngajak sembahyang wong sing nganggo ora gelem sembahyang lho mulane nopo kudu diperhatikan niki blangkon dan sebagainya kuwi kabeh mau ana maknane sing wolu sorbanan kabeh Sunan Kalijaga pakai blangkon itu pun adalah hasil dari napa sorban yang dibikin blangkon wong Jawa terus mali umur wong Jawa sing kadangkala sokor diperhatikan wong Jawa sing kadangkala sudah disepelekan orang Jawa umur Jawa ada angka wilangan sing berbeda dari yang lain mbak nek ngetung coba bahasa Indonesia 1 2 3 4 tekan 10 10 per 10 pira 11, 12, tekan 2, 10, per 20 berapa mbak? 20, 1, 20, 2, 20, 3, dan 20, 5 sampai 29, 30. Bahasa Jawa. Setunggal, kalih, tiga, kawan, gangsal, itu, songo, doso. Bar doso minten, solas, kali pelas, tiga, pelas. Bar songolas minten, kali doso. Bar kali doso minten, selikur. Pertanyaannya. Bahasa Indonesia ini kan 21. Bahasa Jawa ini kudune kalih dosa setunggal. Tapi kenang apa nganggone selikur? Nganggone rolikur? Nganggone telulikur? Angka bilangan umur menungsa dibagi papat. Siji umur likur, likur, dan likur. Selikur, rolikur, telulikur, patlikur. Ana sing berbeda. Kenang apa bukan gangsa likur? Tapi nganggone selawe. Nomor loro selawe. Nomor telu doso kali doso tigang doso kawan doso kenapa bukan gangsal doso nganggone seket nomor telu seket nomor papate bar seket pinten suwida kenapa bukan nganggone enam doso tapi nganggone suwida kita perhatikan bersama wong Jawa cailang Jawane kudu paham kenang apa kok angka Jawane sing berbeda likur rolikur kudune kan 21 kan kudune kali doso setunggal, kali doso kale, kali doso tiga, kali doso kawan. Wong 30 bae tigang doso tunggal nggih. Tigang doso kali tigang doso kawan, tigang doso gangsal. Kenapa selawe 26 27 28 likur? Sing pertama nduk, Mas. Mulai menginjak umur selikur, rolikur, rolikur lah, rolikur, telulikur, patlikur, bocah nginjak umur likur, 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 mulai berpikir tembung likur, lingguh ing kursi. Lingguh kuen jagong, kursi barang sing kepenak. Wis kudu mikir ngepenak na secara material ataupun secara sosial. Artine bocah wis menginjak umur selikur ke atas, menginjak umur selikur, ajak kur ngerepoti wong tua. Tapi kudune kudu bisa urip mandiri, syukur-syukur ngrewangi wong tua, baik secara material perekonominya maupun secara sosial, secara di masyarakatnya. Mulane kanca-kancane kula angkatane kula umur selikur tahun teng SMA dulu sekarang wis pada lulus kabeh, ana sing kuliah-kuliah, ya. Pun sing pada kuliah disambi kerja. Sing ora kuliah ya pada kerja, kancane kula daftar TNI. Daftar AU ADAL, daftar polisi, daftar Satpol PP, saya Pol PP dan sebagainya. Daftar pelayaran, daftar nang PT dan sebagainya. Mergane apa? Umur selikur berpikir, iya ya, wis kudu dadi ngrewangi wong tua, aja mung repoti wong tua
baik. Umur selikur, rolikur, telikur, lingguh, ingkur, si likur. Nomor loro, umur selawe. Kenapa bukan gangsa likur ngangkone selawe? Umur 25 tahun, wis patut lan apik anggone selawe. Artinya apa pak? Selawe seneng lanang kelawan wedun. Kiblate pundi Kanjeng Nabi. Loh kok Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi nggarwa di umur 25 tahun. Mulane selawe seneng lanang kelawan wedon. Cara tembang mocopate nopo? Gambu jumbuh lanang wadon bangun rumah tangga. Nonton. Barang wis asmorondono, tai kucing rasa coklat. Baru ke kudune gari nopo gambu jumbuh lanang wadon bangun rumah tangga luar biasa. Nomor pap telu adalah nopo angka pinten? Wow. Seket. Seket nomor telu angka seket, umur seket. Ibu bapak sing mulai umur seket memperhatikan. Jere piyayi sepuh dulu, piyayi ke munggah umur seket, petang wulu-wulu mendekati seket, utawa seket terus seket telu ke atas. Umur seket diantara itu, wis pada kudu mulai seket, seneng keton-ketonan. Keton-ketonan apa mas? Siji, keton-ketonan awak. Loro, keton-ketonan anak. Keton-ketonan awak. Iya, rambutnya mulai putih. Iya, kuping mulai budeg. Iya, meripat mulai lamut. Iya, balung ora kaya zaman mien. Iya, untuk mien gue nyokot watu, watune pecah sekim barang utung gue nyokot apem untune copot. Gue mulai tembung iya, terus berpikir iya, maju tua. Yang kedua nih semua berpikir awak yang maju loyo, maju kendro, kon pada iya, mikir anak. Wong tua mulai umur seket wis mikir apa-apa nggo anake, apa-apa nggo keturunane, mikiraken besok anakku ditinggali apa, besok anakku oli apa, besok anakku mangan apa. Mulai mikir awak karo mikiri anak. Seket seneng keton-ketonan awak kelawan anak. Nomor papat umur suwidak. Mulane utuh enam dosa tapi adalah suwidak. Maknanya apa? Piyayi munggah umur suwidak kon pada kelingan tembung suwidak. Suwe-suwe kaya ngapa? Mesti bakale tindak. Suwidak. Kiblate pundi? Kanjeng Nabi. Jeng Nabi kapundhut di umur 60-an tahun. Tepatnya 63 tahun secara tahun Hijriyah. Mereka nek cara piyayi Mataram zaman riyin niku ana wit cacai telu nang ngajeng keraton. Siji wit pelem, loro pakel, telu kueni. Pelem, pakel, kueni jumlahnya beda-beda. Pelem jumlahnya sewidak siji, pakel sewidak telu, kueni sewidak pat. Niku artinya nopo mbah? Sewidak si, sewidak telu, sewidak pat. Umure Kanjeng Nabi dening tiga, sewidak satu, 61. Itu umur Kanjeng Nabi versi tahun Masehi. 63, kapundhute Kanjeng Nabi di umur 63 versi tahun Hijriyah. 64, kapundhute Kanjeng Nabi versi tahun etungan tahun Jawa. 61, 63, 64. Niki, lah nek kita kenal 63 berarti direk tahun Hijriyah. Hijriyah berarti apa wulane? Muharram, Safar niku nggih, Dzulqa'dah, Hijjah niku wulan-wulan Hijriyah. Lah niku kita sedaya nek wulan Jawa napa maun, Bu? Sura Apar terus mulut, bakda mulut, jemadil awal, jemadil akhir, kenginjang Rajab, Sadran, Puasa, Sawal, Lapit, Besar. Ngaten nggih? Nah, niku wis dalem ning puasa nggih, Bu nggih. Masyaallah, urung bojo padahal buah puasa maning ngaten. Kula ditanglet ngaten. Mas, kenyong nikahaken lare, apike nang wulan apa ya? Nang wulan Sadran. Siji nek ora Sadran, besar. Menika nek cara kula memahami, nek ora Sadran, besar. Nek ora lorone, apa baelah? Sing penting nek bisa. Nek bisa sedurunge puasa. Sadran kan sedurunge puasa persis. Wong nyatane Rajab Sadran puasa. Nek ora Sadran besar, nek ora Sadran nek mau, sing penting nek bisa nek saged sedurunge puasa. Atau Mbak Yuliana nang wulan apa niki? Jemadil akhir nggih.
nggih Mbak nggih, Mbak Kyai nggih, jaman dilakir. Apik Rajab Sadran. Datang letih, lah kenang apa apik ge sedurung puasa Mas? Jawabane kula simpel, mergane nek sedurung puasa wis mbojo, engko nang wulan Ramadan ngibadahe pepek. Ngibadahe iya, dadi nggo sangu nang wulan Ramadan. Siki bulan Ramadan puasa duwe bojo, ya Allah, awan-awan puasa ngibadah. Sorene njujukna bojo golek takjil kae buka. Golek lawuh kaya ya kan jaran engko buka bersama karo bojo ganjaran. Engko magriban jamanga ganjaran. Engko bar kue dadi apa dadi mangan kolak bareng ganjaran, dulang-dulangan ganjaran. Terawih bersama ganjaran, bali bersama cakel tangane jegandengan romantis ganjaran. Engko bar kue terawihan apa dan sebagainya bar kue engko gari wengine yang ibadah maning takan subuh. Ngapa sih kue darusan? Iya kan, ganjaran sahur bareng, ganjaran lu luar biasa mulane nggo sangung ibadah nang bulan Ramadan nek bisa. Apike wong Jawa kula sing nganut Jawa nek bisa nek ora nang sadran nggih teng besar. Apike nek cara kula sing kula pahami kali guru-guru kula ngendikane ngoten. Ya nang di bulan ya apik wong jenenge wong mbojo barang apik ya apik. Nang bulan apa-apa ya apik. Dina apa-apa ya apik. Wong dinane Gusti Allah, wulane Gusti Allah, ngalame Gusti Allah ya apik. Tapi kita memilih hal-hal yang terbaik di antara yang terbaik ben paling baik kan ngoten wong Jawa pedomane ngoten. Kabeh apik. Angka apa-apa apik. Tapi ada yang terbaik di antara yang baik, itulah yang lebih baik. Kula sing nganut nek bisa nang sadran nek ora ya nang wulan besar nggo mbojo nggo nikah. Nang wulan liyane apik, wulane Allah kabeh apik. Lah sakmenika Mbak Yuliana Saputri Sarjana Pendidikan Mas Eko Purnomo kula dongaken kulargane saestu sing guyub rukun ngantos dunyo akhirat. Allahumma peluk barang kita doakan lagu Jawa ben wong Jawa aja ilang jawane. Tak lelo lelo tak kedang bisa urip mulya dadi satriyaning bangsa sira atmaja kintung rejab parane mulya ing sang samukawise mulya dunya lan akhirate. Kulo belajar dalang kuwi barokah melu lomba adan Mas. Kulo dalang jane nyung utuh keturunan dalang mboten Mbah Yai mboten. Kulo mung seneng wayang belajar suara wayang. Kulo duwe wayang urung pati asuh nembe 3 taun kepungkur. Sedurunge niku nggih babar blas ora duwe wayang. Ana wayang duwe-duwe karo duwe. Sing tuku ora duwe. Mergane kulo nek krungu regane wayang merinding. Kulo jaman SMA takon karo sing gawe wayang. Ujaku sing jenenge wayang paling regane 100.000, 200.000 nggih. Kulo tangleti. Kulo wayange apik temen regane pinten niku mriki kulo bayare 50 utawa 70. Mas, kene wayang pagelaran paling murah sing nang pagelaran wayang cilik kae gawene Kang Prada ki paling murah regane 2.300.000 siji. Kulo krungu merinding, alah ya wis ora sida tuku wayang. Akhire kulo ngalahi mergane ora mampu tuku wayang riin, kulo niku gawe dewek kang karton sing selembar regane 1.200. Tok gambar wayang najan ora pati petrak, wayang sing paling antik wayange gula. Mergane antik, mergane wayang langka matane. Tur langka klambine mergane ora diwarnani. Tur gapite gapit antik lempeng kaya gapit iwak pe.
luar biasa. Ya itulah. Kulo biasanya mulai seneng urutane SD kulo seneng ebek. Tapi kan ebeknya anu ebek zaman kuna ya. Ebek karo kanca-kanca SD men kan urung nang HP ya, urung nang hiburan apa-apa. Ya ya ane ebek nonton ebek kaya iku. Mung ora wani mendem-mendeman. Ya wagula anak kekeya mendem-mendeman ya wagula. Nggih akhire kur nonton seneng mawon ngaten, seneng mawon ngaten niku. Lah barang SD kulo seneng ebek liyane sebatas seneng kulo tekembangaken. Mulai belajar suara, kulo belajar mocopat, belajar adzan. Kulo ditunjuk alhamdulillah Pak kulo anak melu adzan mesti menang. Wingi jaman SD kulo kelas 3 napa kelas sekawan kulo kelingan sangat. Kelas nggih kelas sekawan niku kulo ditunjuk melu lomba adzan mewakili SD kulo, kulo juara setunggal. Mergane pesertane loro tok sing siji ben kenang tipes. Akhire nyong menang. Iya, kulo tanglet karo guru kulo. Romo Kiai, pripun niki ben suarane gedhe? Niki jane ya mandan-mandan apa ya tidak sesuai karo aturan jane, tapi kulo lakone alhamdulillah. Cara wayange nek Bratasena ketemu Drona. Jane kepengin mateni Bratasena nek cara wayang niko, tapi jebule malah oleh kanugrahan. Jane kuwi lho ini dok ya mandan aparane. Tidak masuk akal, tapi karena kulo lakoni dewe guru alhamdulillah taing suara gedhe. Kulo awale kang adzan, Pak. Hai ala salah, hai ala salah, hai ala falah. Suara tengah dan adzanis mandan dayeng lanjut teng mocopat. Mocopat ya alhamdulillah mesti kalah nek lomba. Mergane apa kakean cengkok. Mocopat kan ora kena kakean cengkok. Lah nek nembang apa bae kakean cengkok. Umume nek mbak jenengan derek mocopat lomba mocopat kudu pas karo notasi. Notasine loro ya nadane loro. Notasine loro rolu ya nadane rolu. Ngene kan ora kena digawe cengkok. Lah nek nembang gak kakean cengkok. Umume nek jenengan melu lomba mocopat. Nyung ya kadang lem dadi juri. Juri bal-balan. Mulane mocopat. Anilo umume mocopat sesuai notasi ingsun ta rimo lempeng nadane prasetyanto sun kon ngrabase jore lampus mocopat kudu pas karo nada lan iku lu nembang kakean cengkok mesti akeh kalah anilo nadane kula ingsun tarima prasetyan to ngongongongongon kon ngerampesik curit kapi rewon dongkang lampus kakian cek mulane lo mantur kulon ning nganci pake blangkon kadang kala ya nek tempo waktu ya pake keris cuman niki mboten lagi nganggo keris keris wis payu dadi luwana sing gelem tuku ya dol bae ngapa sih corona dol bae dol ngene adan nggih niki arane napa nggih blangkon keris sebagainya perangkat-perangkat busana Jawa sing perlu kita pahami wong Jawa kelangan Jawa niku kula mantur temenan teng Gintung Rejak napa Islam mendalam
Arab digarap, Jawa digawak, Barat kita pakai, tapi diruat. Ruat sing nopo mbak, ruat kue difilter, disaring. Kita tetap butuh wong Barat, tapi budaya Barat kita pakai, tapi harus ada kontrol, harus ada penyaring, harus ada ben sesuai dengan adat kita. Yai Gandrung Mangu, budaya nopo kita, sopan santun, unggah ungguh, tata krama. Nek ora difilter bahaya. Mbak Ning sikis keloloden sopi. Apa-apa sopi, adalah sopi. Ini kau belanja online, tul, nyuk, barangnya gutul. Mereka ini tanpa filter, akhirnya mbak ini tuku katok lejin. Tinggo kayak kupat pating bleketet. Ora sadar kayak pating blekendut. Ya gue bilang ini. Bilang ini kita harus sadar, kita tetap butuh wong Barat, butuh. Kita butuh wong Prancis, butuh. Wong Jawa tetap butuh wong Prancis, wong Inggris, wong luar negeri kae. Mereka ini apa? Kepengen ayu wong waktu zaman sikik butuh produk Prancis. Wardah, skincare, scarlet. Ya, yes, apa kayak yes, I do dan sebagainya. Ya, kue butuh kayak produk anak-anak. Tapi nih produk Jawa, luar kelepungan, telerai. Mulane kula matur, Islam mendalam, Jawa digawa, Barat kena tinggo, tapi diruat. Kita sesuaikan dengan adat kita Gandrung Mangu. Adat Gandrung Mangu adalah sopan santun, unggah ungguh, tata krama, budaya, sopan santun, etika kita pakai. Wong Jawa aja ilang jawane. Allahu. Hasbi Rabbi Jalla Allah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illa Allah hasbi rabbi jalla Allah ma fi qalbi ghairullah nur muhammad sallallahu la ilaha illallah hasbi rabbi jalallah ma fi qalbi ghairullah nur muhammad sallallahu la ilaha illallah lakun ja'akum rasulun min anfusikum azizun alimanitum harisun alikum bil mu'minin raufur rahim hasbiyallahu la ilaha illahu alihi tawakkaltu wa huwa rabbul arasyil azim walhamdulillahi rabbil ben ngaji ini tambah sempurna, tambah pepek ganja. Rane, monggo dipun tetep kalian dungo penutup, dipungkasi kelawan dungo penutup. Ning kulo tabarukan kali Mbah Yai, kulo kingala barokai Mbah Yai, Mbah Yai. Kulo nyawun dipun dunga kaken. Ki masyarakat gendeng rezeki dipun dunga akan terutama nggih kulo sing sehat, sing waras, sing selamat, sing enggal. Amin. Nggih, katuran ngapunten Pak Kyai Anwar. Ngoten, Romo Kyai Muhyiddin. Nggih, kula tabarukan kali Mbah Kyai saestu kula ngalah barokah Mbah Kyai. Katuran Romo Kyai Mbah Kyai lepek dal mangene kula aturaken sajake. Ngapunten Mbah Kyai.